Ada Niken. Nah, urunan larang-larang ora semangat. Semoga wonten Niken Salindri Mayangkara campur sari. Monggo. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Mulyane rene sing gawe sandal lho gawe sandal. Yo, aku piye saiki kok kon opo neh? Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Lah nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya ya, biasane kan wong loro, wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil, sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sopo muni larang meng? Sopo muni larang? Orang tau nanggap larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil ngawur jare larang omong ngono. Orang dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan wi ping 3. Heeh ya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Acara malam hari ini dalam rangka syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih, Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya Pak? Buka setiap hari 24 jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Enggak mau. Sesuk ae. Oh ya, Caca sesuk aja mulih. Rasa mulih. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulih wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epan iki saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Tahu kuwi. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi? Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Emang Pak Kades wis iki kan? Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah.
Duduk Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo kades iki. Beda lho Bedane apa? sila. Ken iki Ken. Kades iki K A D E S. Lek lurah L U R A H. Oh iya. Kamu Aku mangkat merada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah yo. Lurah ki Oh, beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti ra? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah, Endi? ya kok Tanganmu lho. ben sak mandeke tanganku to. Iki cek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ra ngerti. Ora temu. Ndi kan? Oh, Pak Lurah. Di Kayo. kae iki menyakup sepene kae kok. Lah timbangane ngene. Oh, berarti di Kayo. Oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Kowe ngajar aku pokok. Pak Lurah iki lho. Sing damel kopiah hitam, Nggih. brengose koyo Pak Ladusing, Oh lah lah. ya ta? Koyo Pak Terus Ladusing. sing gawe batik kae. Nggih. Ya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Anu apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Gede wong tak kira ki. Bah, sak menika Bapak Lurah. Nggih. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane. Rasane di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacar mau salahnya teko telat mau Oh, Ndek mau mama di- ning Bu, kono ya Bu ya. nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Wis jan enak warunge gowedhi nggone. Warung gadah warung? Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak bukan mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Iki jane ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah Alah, napa to? alah, Dereng boten. napa-napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye berarti. to, larimu anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Gawe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Mbok lho malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. wacane. No. Iya Tak kok. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok ta angger awakmu Oh semok. iya mesti yo. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Gitu ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin anane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ra iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Lah, Lah aku apa? ya iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Mek trimo bokong semok tok dikira netizen aku. Kok sing malah posene aku kuwi. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. Kepara. Aduh kepala. Kepara. Kepala. Kepacul kepada masyarakat omong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa neh sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 to. 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2 setengah isian Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk pi Sampeyan ya ngono Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Lah, ngono to. boten Bu. Kula iki guyon lho, pun to. Pun Lah, jenengan aku- paling ayam goreng kula pun saweneng kok. Lah kok Ayo kita kasih bokong semua. Oke.
kita goyang bersama ada. Mah aku lek dikeploki ra sida, ra sida. Piye he. Bocah angel he. Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoknya ngawuh iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yo nganggo cocok. Aku seneng angger caca angger wayah terakhiran wis cowopet ning ngene. Itu namanya Apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya Variasi apa? versi apa Variasi. ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, ya angel wi ditiru iki variasi. Iyalah. Aku yo kaya caca ini angger rebar tak cowopet ning ngene iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, lali-lali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa lah bokongi? ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong Bokong semak. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Mbak. Ya apa to? Nggak mood nyanyi sih. Yo tak kancani aku duet. Mau Piye aku kok kenapa leh ngene iki? ngendang aja, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo saat mikir saat. Ngendang wae kowe. Iki wae apa nggih banyolan apa nek kok sopan dadi. Ayo so ngendang wae kok. Iki kita kon MC iki. Iya, MC iki. Ayo saat. Asat MC. Ayo saat. Saat. Iki aku ngendang ya. Ayo, Sat Sat. MC genten. Saat. Dibayar tenan ora? Heeh. Oh, copot kukuku. Sithike lho Sat. Sakung moro lengkah. Lah kuwi lho Sat. Ayo MC ngono lho. Sakung moro lengkah MC apa kumu jane? MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita Mengucapkan- di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Heeh. Sama Nekone ya. Sama Nekone. Oh, aku ikone. Oh, Iya. iya. Oke. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ra. Hati-hati kepada para hadirin Rin. yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Bu. Gak boleh.
Jenenge kowe Gak oleh. bebas ngawur. Ojo saru. Ojo. Jenenge kowe bebas. Wong-wong iki guyu ra mergo kowe lucu. Mergo banyolanmu kobong. Dong ora. Rasa banyol Esa. Rasa banyol, ora rasa banyol. Adewe nyanyi. Nyanyi. Heeh. Nyanyi apa? Duit. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Dewa Tresna. Nyanyi. Mah nadane sik, nadane. Wis kadang kula ngenteni tekan labah tresno nanging kaloro lara ati iki anu sak pengendange dina iki rada piye ngono ya randang-ndang candak mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora Lah iya. Lah iya. Lah yo. yo dikendangi piye ngono jaipongan ngono Alah. arep piye lah kamu tong udah Gak aku karo sing orjen iki gak perlu aku kok. Ki tapi lho ki kok. Tenan sumpah HP iki kok. Ayo. Piye piye. telung tak delantang wis katangan golangan Mana kamu tadi ndak senggak sama sekali? Iya, kan aku melok pisan. Sapa ngomong rene? Ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Heeh. Ya Allah, bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh 75 bayaranmu. Arep 75 ndek. Perjanjiane kaya 75 ndok aku. Oh 75. Nah, Ya wis. 75. Lah iya, berarti kok tak tenani 75 ya? Iya, ojo. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Lah, Iki rasa njajal ning kono. nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tong dulu tok tak tol. Tong tak tong tung tong tak. Gur merek mulai iso ya? barang. Malah iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji Tung tak tok tak tok tak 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 tak. Gung tok tak tok dulu tok tak tok gung tok tak. Dek tok tak tok gur tok tak tok tak tok tung tak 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 gur. Tak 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 tak. Gung tok tak tok tok tak tok tung wis tok. Gung tok tak gur. Biasane nih kan rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan pratenang ngenteni. Yen mangkono. Lagi ki MC kok nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes.
makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Entuk 1600. Sering pusing. Amin. Maafkan ya ibu. Terharu ya, terharu. Terharu ora terharu. Lah ya mau Sikilku mau idai lho. ngomong. Ora krasa lha ning kene iki lho, panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tenang ngono. Iki aku duet sing kaya iki lho apik aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok ora enek sing cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki balaku kabeh are. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek setuju. Sing pupusnya langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Pupusnya langsung kali. Pupusnya langsung ngajak piye we rasat kudel kan? Wah, temane dhewe iki. Iya to. Wong aku ra nggodel yo iso. Opo iki satenane Takdirku sing jake sliramu beda bibit lambe wis kadung rasaku kana surung nangisku bati Ya, apa? Sing apik Mas. Alam. Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe loro marang tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane Yen yang gawe loro atimu. Apa ta? Susune. duet ya trot. Iya nyuk. Beh. Iki Ya sampe duet. nandang-dang. Yo ora ndang wae ngerape ngene langsung kok yo ngene kok. Ngono Yo kuwi gentenan, gentenan. gentenan. Sing apik yo. Ya. Yo. Tapi, Monggo, ya, ayo tapi Kara. aku tidak mau kalau di versi biasa. Kita versi ojing-ojing. Wih, enak iki. Mbuh. Lho, enak no. Monggo, mayang karo campur sari. Versi DJ. Oh, DJ. Terus mari ngono dikendangi jaipong. Oh, versi ojing. Iya. Kita campur sari manut karo WKB ya Ken ya. Ya, kudu ngono. Iya. Wes manut. Cingkocak, cingkocak. Piye to kok Kayak kocak? udang bayi. Semoga katuran dan pupus langsung. Mayang kara campur sari. Niken Salitri. Yo. Isyarat atau cacah? Wah, Woi. MC Jeporo. Oke, kita goyang bersama ada Mayang Kara Campur Sari. Buat Mas Sumero jiwa-jiwa dia, kita goyang sih. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya pasulan bergoyang Nggih matur suwun Ken ya. Iya.
Kamu- kita panggil dulu. Oh, yuk kita panggil dulu ya. Yang mana ikut Dali di Iken. Yuk dipanggil sing di. Ada sinden terbaru kita. Oke, sinden terbaru kita yang berasal dari Kediri. Kediri. Woyo. Ada Wiwin Aru Mita. Ayo, sepatnya Cah, ayo Cah. Lagunya sakarepmu. Ayo. Ayo. Malah diarani anak durhaka iki ya dong. Lah yo. Mbok mik ya oke. Ayo. Kita nyanyi kurang lah mau cek sone gunane apa? Rumangsaku. Mbak Yosi ini dari mana toh? Dari Blitar. Oh, Blitar. Iya. Oh, Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar tapi sekarang domisili di Boyolali. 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 Sinden kondangnya Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi terima kasih. Nika. Oh, kudu ngono kuwi toh. Ya iyalah kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya, udah deh. Terima kasih ya buat pesinnya semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Yo, foto yo. Oh, wedok-wedok nak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Ini jam 5. Kamu jam berapa? Enggak. Tadi tuh macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet? Aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya. sempet ada sanhorok. Aku juga lewat jalan tol. Di Malang Aku ini aku kan kan ada aku itu. juga lewat jalan tol. Aku Di Malang itu kan dominannya kan ada sound horrornya di Bukan, sini. bukan. Makanya itu macetnya gara-gara Iya macet ya, sound tadi juga macet ya. horror. Eh, Sedih banget macet tadi. Aku sampai 5 jam. Aku kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan. Belum makan juga. Jadi ini loh, tadi aku juga macet. Aku macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki nek kene iki awake dhewe wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas. Iya toh malah dok meneng iki. Ngapain sih? Padahal aku mau alasan lho piye pokoke ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya, orang ini pembincangan wanita antar wanita. Berarti aku enggak boleh ho. Kamu kan lelaki atau kalau masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, beceng rapat tembundi Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara ke Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Emang kamu lelaki? Emang kamu cowok? Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku pasame apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang? Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ora percaya ka lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Halah. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho, Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalau medeni ya lho. Alpin kancaku ya, Pin. Ambung siki Opin. Ngono ya ta? Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, terima kasih ya Mbak Terima kasih. Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih Princess. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Bu. Ini delalah yo bosku dadine kula nggih mboten mantun. Kita panggil Ya. ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Alfi. Mari, Mbak. Iya. Beh, si Dene Mayang Kerang ini kabeh bae. Aku ini salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh to. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi, tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan,
Lestari. Kalih welasku. Lestari. Sabar. Sabar. Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, Iya, karena kita itu sabar. Pak mriki bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewi. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewi namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Teles loh, Mas ki wis kudanan. Ayo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badut, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Iya. Lah pokoknya sikatan biar aku lho ning kamar mandi balik desa renek cengkale lawang. Lah iya. Balik desa renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Ada mana yang nggak kamar mandi balik bisa ya? Kowe sing kanan, sing kiri renek. Masa Nguyo tak kene lho. Ngono wedine konangan kok. Lho iya ndah niat celanamu teles loh, Mas. Gek aku nguyo iseng. Aku yo kaget to. Abane muni. Terus. Rang tang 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 tang. Apik no? Bareng arek nguri dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas nih. Sabar. Kita roll dulu, Daral. Ya, pakai roll. Ini toh. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal lentur sayangku Ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh, Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. kuat piye jenane. Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki yo anggang-anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo, Lah aku Mas. koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh, dilokne wet, dilokne wet, Mas. Ayo. Ngici. Lah iya, Wit. Ya. Kan wit pring kan cilik langsing. Oh. Pring. Oh, wet. Ngerti pring ora? Pring ketekek lho. Bambu ngerti ra? Ra. Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. Ora kuat. Lah iya, mek pring. Jate abut Pak Gudi. Langsung saja, sabar, bar. Ada Bayangkara campur sari. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Nikia Sandri Family terima kasih. Maaf ya Nisa. Oke. Ada Sila. Terima kasih sayang. Terima kasih, baby. Ada penyanyi satu kali lagi. Oh masih ada satu kali Iya, lagi. kalau ini dia itu
Kayak iki. Kalau ini dia itu kalem enggak? iya lumayan kalem sih. Kalem ya. Ini kalem ya, aku seneng iki kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Nah, ya kalem. Ada Mbak Putri, halo. Halah, tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh, Mas. Oh, yo iki enek pere ketoke. Ngene iki. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari PT Guna-Guna ini. Di PT ndi rene Nagasari nek lontrong bareng ki kok ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya sih aku juga itu Putri CEO juga. Iya. Alah, we anake Wiwin kok arek Putri CEO. Loh, kamu gak tahu. Lah wingi anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya. Kamu gak tahu. Iya, aku wis roh. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. PT Mayangkara original ya? Iya. Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? Bosok. Bosok toh. PT apa ngono lho? Oh gitu. Enggak maksudku bos oke gitu kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, bos oke. Kalau dibacakan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek? Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu. Tekok iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG bagian lapangan tebang. Malah Oh itu PT kamu. Ih, jelek Ancen aku sekali. Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya serah masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Apa? Bahasa tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang Blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah. Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih orang. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah 9 kan? Mulainya jam setengah 9, iya betul. Iya jam setengah 9. Jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Dulu wae mosok jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih, 2 detik. Berarti 0,02 menit. Ora. 2 detik. Iya. Oh iya. Tadi saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu. CEO. Tadi ada permintaannya itu dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Permintaannya tadi lo mana? Pak Lurah di depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh Mas? Ada lamunan, lamunan Terus juga apa ada lagi? kali welasku, lestari, sinarengan. Enggak lestari enggak. Mana, Bu? Lamunan, sinarengan. Oh ya sama kali welasku. 3. Lamunan, sinarengan, Kali welasku. kali welasku. Nah, yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan, 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep. Piye to iki ngawani kok malah liyane iki. Gak oleh. Ya oleh nggih, pun. Aku saya kalah bener yo salah, apa nek salah double. Iso coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral, ora. Oh yo. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Jangan membaca lagu, membaca
Bayangkara Music. Kasihan sayang Tresno ki karo Gadis Sutresna toh. Pak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik le. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ora mung gur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kejuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayangkara Group Campur Sari. Ya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas Silo. ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Masih ora kudu kabeh, sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita, saya. Cita, Napa, Pak? saya nyanyi ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kon dadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Kosok kering. Ya bulu dirabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit Berbulah. Juga berbuah yo. Berbulau. Juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang-ayang, kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santeke solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek joki neh. Awake dhewe nyampe mblenger iki kok. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri.
Oke, kita Ada kasih Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari- Afi. oh semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya, Bo. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya, Ngerti pra kompak ya? CEO Kompak apa? Ubu Ungi. kompak Si, neng. CEO Ubu Ungi. Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi Ungi. Lah lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi ungu. Iya, Ubi Ingi. Ubi Ungu. Wah, Ubi Ungi. Ubu Ungi. Ya. Ini Mayangkara selalu menampilkan spektakuler. Malam kali ini Sama menampilkan. ada orang sinden Mayangkara masih semangat semuanya. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semangat. Nah, ini Kita kok. tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan, ada jaranan. Yo yo aku merasa kayak mereka besar toh iki. Semoga Katuran Maglaran jaranan saking Mayangkara. Siapa ngangkon? Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Ini kan gandongan. Kowe bagian keteane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo tuh. Ayo. Siap. Aku sonto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip betul, mirip. Aku sing apik gene kan mosok iki. Wis manut ora? Ya Allah, ya Allah. Bayaran ora? Mulih ora? Ya wis manut ya. Untuk elek terus aku kok. Walek munyo. Walek kowe kari. Iki jaranan iki metu sik.
Was, yo. Ya. Wayahe. Ketake muncul. Iya. Ya. Was, ya. Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jeneng ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang ora gelem ngene. Ora gelem pancen dhek ora sejarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono kuwi. Kaya empane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan carane kerja iki dhek ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen melok Mayangkara. Ben ki tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC dhek ndang. Aku wis ngene-ngene iki ditambani apa piye aduh brambyang. Lha iki wis marino. Aku ora ngomong kok. Yo ngono ya ora tambani. Tambani. Kok iso mangan son iki? Mangan. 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 Ola mangan. Enak. Luwe. Gedange wong kene sepet. Oh, kleru kan. Mulane gedang. Iya. Salah mesane. Demite ra tau mangan gedang ya ngene iki. Nih, sepet, mangga sepet. Gedange cek sepet neh. Oh, jek sepet neh. Kok sik sepet to gedang makan ora terjane ki mau. Walah, lah piye mbukane bungkuse ya lha iki. Iki lho jerone, dilepehke. Man. Lah. Diulu. Ayo. Ayo ora oleh diutahne. Ora diutahne. Diulu. Ayo. Kendang ditekne aja lo. Nanti dimarahin mama lo ya. Ya. Harus dihabiskan. Iki ya sak kulite. Eyang jaluk mam. Piye. Mas. Aku ndelok ning YouTube Mas Bambang gak tau dijejeli gedang ini iki. Gene sing MC aku rek terus jejeli gedang akeh. Dadi spesial ngono kuwi. Tapi ras don dadi. Ngombe. Iki lho ngombe. Kok ngesane ya ora. Agak demojone ora tega. Lah ya mesakne mentok. Ngesane. Ado-ado ninggal anak bojo anake cek cuwilik. Anake sik cilik yo. Sak tek anake cek cuwilik. Kok kaya terani ayam. Jarene
Jare ngombe. Jare mie to nak, jare mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa gercuk rek kuwi ra. Oh mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasti walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Apa ngelak tenan bocah. Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundut Oh gelem dibacok gelem. Lah kuwi kok ploro mati halus. Oh dibacok cak dibacok. Guyon. Ora iso guyon Mas ning kene. Ning kene ra iso guyon. Ora iso. Guyon. Ayo. Guyon. Apa wis njaluk piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayang karai galak iki. Nak wong wedok-wedok ora apa-apa. Lha iki wong semene iki rada terus nesu karo aku. Lah trewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Iki grup apa? Campur sari kok gali jane kok do galak men. Lah ra ngerti mayang kara lembet lewat alas. Enek begal dibegal genti karo mayang kara. Oh, Niate begal mayang kara tapi malah mbek cacah dibegal genti. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi. Nek bakal tahu dibegal kok aja nek trimo Lah duwe. ra ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Apa itu? Ora ngerti, iki muridé Gus lho. Ku sapa? Gus Gendeng. Ayo mendem. Re tak omong iki. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong iki. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Dik, ini lho, mari tanggapan saka Boyolali. Wis tak elingke do mendem lho kan. Do mendem lho. Tak seneni aku. Terus. Lah iki maksude mergawe do mendem karepe piye? Terus. Tak seneni. Terus. Lah iki kok malah nganu sithik Mas Trisil. Aku ditawani malah. Kowe gak gelem ta biasa. Emoh kene ada diri. Tawani. Kowe kan melok nyeneni. Dadi Lah yo emoh aku. teges ae. Teges apa? Terus. Wong aku mau saat nyeneni ku aku yo mau wonten parah aku wis. Rumah satu. Padha ae kadung binut kok ya. Cacah wis tak omongi. Ora usah mendem. Nek arep nek munggah panggung ora usah ngono-ngono kuwi. Heeh. Elek pisan. Nah, Mereke wis tak omongi, lek sir mendem njaluk duit aku tak wehi tuku sing larang sisan. Iki padha. ya ngono padha. Nek terima ngono ya harga diri to, Bos. Sayang karo. Sayang kara lho. Ngono wi ngomong redes teh. Aku kok tekono nono. Pak Lurah tak jalukne. Ya. Mbak Iken, Ya. ini gimana masih ada Sekarang permintaan? kurang berapa menit lagi? Mayang karai on time. Jane jenengan imbu gedang sak lirang ngono tak imbu sak jam Pak. Dua tadi. Heeh, wis kono kan. 23 titik Titik. 12. Oke, kita kurang satu lagu lagi. Masih satu Ya. lagu lagi nih kan. Ini kita satu lagu lagi. Ya, satu lagu bersama Didu Solpisil. Wah, dia pun jadi bisa diken. Lagunya apa? Lagune kita pakai lagu yang hot-hot. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempak. Setengah tua, iki awak lagi bosok, delok sangu karo simbok, pengen nyambel renek lombok. Ndasku jeblok no tembok. Nah, sisan. Ya, Ayo dikasih ngamen berapa tuh iki? ngamen 12. 4. 12. 12 dikurangi 6. Oh, 6. Piye oke? Dikurangi 2 lagi. Weekend. Yang ngene urung kok. Saya sabar to makane. Semoga nika kantun setunggal tembang kalian kata-kata Mayang Kara Campur Sari. Semoga
ingkang dumateng panjenenganipun Pak Camat nyuwune setunggal malih versine horeg. Oh ngaten. Nggih. Napa Pak? Tia Monika. Ya Monika nggih Pak nggih. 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 Nika paringi bonus tunggal ngaten nggih. Bapaknya sampun. Jenengan sampun apa dereng lho, Pak? Sampun. Oh, Pak Lurah. Bapaknya jenengan dereng nggih, Pak nggih. Bapaknya meringis. Napa Pak? Oh, mobil kunci mobil mboten Pak, mboten Pak. Kon gadek niki kan. Mau. Nggih, semoga katuran setunggal bonus malih saking panjenenganipun Pak Camat. Horeg. Ingkang disuwun versine horeg. Cah cilik-cilik demong eco dolinan gamelan bengi-bengi kok. Semoga kalian kadang-kadang campur sari mayangkara. Niken Salindri. Semoga. Oke kita goyang-goyang. Ada Tia Monika. Terus spesial buat teman-teman semuanya buat suara jiwa-jiwa dia. Oh. Oke benar-benar joget. Jatuh cinta ke sutradara orang jikari sang putri raja pakai bancara de ucap cinta. Mayangkara. Mayangkara. Oke kita goyang-goyang. Mengucapkan terima kasih banyak Pak Lurah. Terima kasih banyak buat warga yang ada di sini. Terima kasih. Ya ini Pak Iken, kita keluarga besar dari Mayangkara Campur Sari. Ya. Mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia juga Bapak Pak Lurah, Pak Camat, sedaya ingkang boten kula sebat setunggal boga setunggal. Ya. Nika kula kalih panjenengan sak grup Mayangkara nyuwun pamit. Mbok Ya. bilih wonten kelintah-kelintunipun. Kula minangkani wakilipun saking Mayangkara kalih Mbak Niken ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ya. Saking kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.